Lontong. Iki nek karyawanen ora mlebu sitok nek salah siji yo ah. Kene. Kok dhewe gak awak kongkon wong mbok manut bisa. Manut bisa. Ya Allah, urip kok koyo ngene ya Allah, kok sapan uripku mulya. Kok enek apa lho gak jadi? Banget aku wong iso ngono aku ki nyanyi Mel. Kok gak oleh nyanyi ki jane piye lah aku? Kok mbok pateni ku lho? Lunga kok desa merah aku wis. Aku timbang uripku digawe susah terus aku. Ora aku. Malah tak dol malah sone nek gak metu. Tenan, ayo diumat baje Mel. Iya, derasaan. Ndang, kami dol kowe. Aku ndang dol kowe. Mak. Lontong. Iki nek karyawanen ora mlebu sitok nek salah siji yo aku ngene iki sing diupret. Diupret apa meneh? Lontong lah. Dikaman apa kowe? Mbak, kowe mau bojomu wis tak kek 50.000. Aku sing menderita ya, Mak. Wong e colokon rene kon nonton. Lho. Wek. Angger ngonten ki 50.000 sedina. Antek jam piro? Lah ki rene muni njaluk sangu tak sangoni 50.000. Padune mak ya pitik iso ngono lho. Bu aku gak mbok sangoni. Ngono ki lho karuan mak sangoni. Kok ngeneki ngono lho. Lah kan kebu, kok berarti ya kowe iki sedina konten ya kowe pokoke ra iso. Kok aku ki ape nyanyi malah mbok pateni. Mak, konten maneh lho, Mak. Mah, njaluk listri, ra iso. Listri apa? Kalau jarine Pak mau kondo, kok konten nggon Lek Sri. Lah beneran. Wis tak kei konten jaluk jangan ojo sing muni aku sing muni kowe. Aku gak ana nama kek popong yo. Lek damis gak blonjo. Mau marban ku nyangon bojoku 50.000 lek kita mau blonjo diwana bojoku. Ya aku saiki titik direksa karo damis. Dikon nek konten ngono nek rambut kei jangan kowe remuk kowe. Lah aku nek konten yo bingung lek sik gak yo njaluk kowe ngono. Berarti sing budal ki aku. Lho, 50.000 ya, Mor. Aku sing budal ki. Sing delok nek damis pira paling 10.000, 12.000. Oh, sik to, mak iki ndek nane sik kerotok lho. Yo nek kowe ki tak siksa ngono lho aku rada akeh. Angger aku nyiksa kowe iki akeh ngono. Ya Allah, pokoke keluargane angger ketoke nangis mungkin aku wis kira-kira ngono. Rada luwung. Aku ora masalah didelok pemirsa iku prank. Sing penting sing delok keluarga nangis. Ora masalah sing delok mor keluarga nangis. Oke. Saiki aku semono kok lho. Wong tuku suku jagung wis wis ngodol-odol apa lewat. Wis dodol-dodol di mel iki cah iki. Tak cek ngono aku sego ki 3.000. Terus sembrono kok ditolong larang ya. Mel iki cah. Oh berarti aku njaluk jangan terus engko dipantes ke jagung. Ya ngono kok. Aku wis lesu kok. Ya mak aku pamane nek ape masak iki mak. Cacah lanang ki ngonten masak iki mak. Delok banyuku. Lah iya kowe kondo, ki kok kondo ngene biji yo digowo. Iki sing nyekso omahku ki Eko. Aku rong wayahe masak, gase digowo, alat-alate digowo, banyune digowo. Berhubung aku ora masak, aku njaluk jangan nek damis darah damis, muring-muring darah damis. Ngono. Turke mau yo 50.000 sedina ngonten. Ayo Mas, sak konten kok gampang. Penak men. Ndere siji kok temane kok njaluk jangan tok kok. Yo kok apane lho kok. Oh dina lah kok berjaluk jangan mulai mangan wis loro. Malah budal jam piro mo? Jam 09.00 nganti jam 7 jare.
Ngetutno iki. Ngotane. Jarang ngoten dhewe ngetutno make kok. Lah kuwi durung dimaseni. Lho jere mel-mel. Kudu ngonten kok pokoke. Kudu sedina. Mak, balbu aja dipandangno tukang syuting. Sing entuk dhuwit sapa? Ceperan. Balbu mbek tukang syuting ki beda. Padahal ya aku balbu ya bae tak syuting mak yo. Babu iki tukang syuting ndek-ndek ya apa jeneng pagri. Yo musik Cek karo ya. Matane ta. Lho kuwi mata matok aku. Weh, sing arane aku babu padha kok dipadakno mbek tukang syuting keminter. User karo nan Diah apa sapa kuwi lali ya. Cuma tak catet. lah iki malah artise yo Mur yo. Kok cuma kayak nyonconge bae mang. Yo, aku cuma siji mak kurang kuwi. Apa? Ragap ora gecek iso. Mang mula kira tak undakno pangkatem. Tapi medun bayarane. Ora nek iki. Ndak. Masa Pak ki mau lho Pak bojone njaluk dhuwit Pak. Lho Pak sam bojone njaluk dhuwit Pak. Njaluk ngene, ndang muni ngene Pak, muni ngene lho Pak. Apa? Dek aku gak mbokeki, Bu aku gak mbokeki dhuwit. Lah ngono iki aku yo perasaan yo Pak yo. Njaluk ning arep bose. Ini pakai 50.000. malah aku saiki disiksa Pak. Aku kon 50.000 yo diri saiki sing ngonten yo Pak. Heeh lha. Lah kok penak men iki lho. Sing penake bojomu. Oh sing penak yo bojomu kowe rasa nyangoni bojomu. Nah. Bojoku tak penakno aku sing kroro-kroro bojoku sing napa dhuwit. Yo Pak. Oh, tekoki bojoku. Ih, tekoki bojoku. Pak kowe ndek kae iki ora ndek dhuwit rak tak kei dhuwit yo Pak. Ya iyalah. Yo Pak yo. Tak kei dhuwit yo Pak. Saiki lah yo tak kei dhuwit yo Pak yo. Bojone ndek njaluk dhuwit ganti kei dhuwit yo Pak yo. Lah bojoku tak kei dhuwit yo Pak yo. masalahe mak iki kei dhuwit enek dhuwit. Lah aku iki tak kekno apa? Ayo. Butem. Ndek kae tak kei dhuwit yo Pak yo. Tukang ojek yo Pak yo dhuwit ora tak jaluk yo Pak yo. Tumbuk mati. Wes kowe saiki tak tidur reksa. Ndang kowe ngonten sedina utuh iki 50.000. Ya wis gak apa budal Mas. Aja bunga-bunga dikeki trot. Iya, kok koyo enak. Raine melempuh kok gak to. Ndak. Mak saiki paling bobotku sak kentang. Budal ora. Kok 50.000 kok malah kowe. Ayo Mas, 10 menit tek Mas, ora kene wis 10 menit. Lek seri jangan wis 10 menit wis. Aku mulane nang kene iki tak olor-olor ben entuk durasi nang kene. Kok nak ora karek saiki. Kok mulai pangan wis konten. Ayo. Piye? Andani kok lho. Dadi kene Kok dhewe gak alok. Kongkon wong mbok manut iso. Manut iso. Wis manut mak kurang manut iki lho. Aku ki lupe budal. Lah kok karek nyoncong rek sih sedhuk mulai ngono kuwi. Lha piye wis entuk? Sebentar kan wis entuk. Ya wis nang kono sampai sore aku turu-turu. Nek gak entuk mulai. Ayo. Cocok terus wong bunyi kok serius. Nah, dari mulai mangan, jaluk jangan. Kok nyoncong istri gak entuk apa-apa. Alah. Ora apa-apa, dulurku. Ora dulurmu. Yo. Sudah diconcongnya meneng kok foto kok sing ngeri. Sing penting dulurku ayo. Ora dulure wong kono ya ora. Dulurku yo. Apa nek enek lorone pokok dulure. Betul, Apa kowe? betul. Nek aku ngekeki apa yo? Ngekeki kowe, yo ngekeki dulurku yo gak. Aku wis ngomprak. Mak kok timbang adae kono, balekno. Aku karoan nggawa adah, iki karo tak kaya lombok. Lek ijole jangan tak kaya lombok, wis pinter aku. Besok tuku lombok neh. Brambang bawang wis digo mak atine karek saithik karo dingungoten cah-cah kuwi. Gak aku sing entekno. Bro, ngomong ngene, ulah wong anakmu yo nek konten apa-apa aku digowo yo kok saiki njaluk jangan kene. Ngono. Iya, njaluk ijol. Ngono. Aku dipokoki kaya aku. Wong ku mau Engko sing sakit hati kono lho, Mak. Sing sakit hati wong kuwi lho.
Wani kowe iki sapa ngono? Apa yo? Kan ngene. Sapa yo? Aku yo ora wani yo. Apa yo? Ayo berangkat. Rasa masak iki nek Sri. Lah biasane kowe opo ayo opo masak. Biasane ora tau masak. Wis ayo men. Wis teko main. Ayo kita beraksi. Assalamualaikum. Lek Sri. Kau di mau? Prei Lek Sri. Perayaan nek wong dawuh. Di sini masak. Iren gimana? Pak lek kau wong mulai malah. Lek kau ngomong ngire. Heeh. Lagi mangkat lho kan. Mama peplek. Kau makan mau? Aku ki pe njaluk pertanggungjawabane Lek Sri kok. Kenapa ya? Lha aku wileh Mas Eko. Kenapa? Masa Mas Eko aku ora njaluk pertanggungjawabane Lek Sri. Gara-gara Mas Eko yo lek yo. Mosok aku urung masak ki aku urung masak yo. Lah kenapa Mbak Eko? Urung masak ki Heeh. LPG digowo. Ya Allah. Banyu digowo. Ya Sotel opo? Sotel wajan bumbu kabeh kuwi digowo Mas Eko kabeh. Aku terus nek masak terus piye? Aku iki njaluk pertanggungjawabane Lek Sri ya. Ya wis lah. Aku njaluk jangan. Pokoke aku ya mau repot-repot masak. Agak masak ning kene. Gak lah, Njaluk ora. jangan. Aku njaluk jangan ae lah, njaluk simpel ae. Wong alatku masak digowo Mas Eko kabeh Kau kok. nendi mau Digowo panae? konten masak ambekan Mas Hendro mbek Mas Zaki. Padahal aku urung masak piye jan. Oh. Ya wis lah, untung kene kok enek sayur. Aku megakno ya krungu-krungu ketok iki Lek Sri. Masak apa Lek Sri? Jangan ayam. Ayam. Ya Allah, kawit tenan kok mangan ayam Lek Sri ae. Santai ya kok pirang-pirang dino ngono. Dan mas sekolah ora? Rapa? Apane? Prei, kita dari guru. Podo prei, guru-gurune podo. Dari itu. Guru, dari guru. Guru-gurune podo. Iya. Upacara mantuk buntung. Anak-anak Prei. dihiburi. Itu pada duduk manis. Iya, lah kuwi ngono Lek Sri mak ngono kuwi saiki malah karo kenan malah ngongkon aku njaluk jangan Lek Sri ngono. Lah aku yo ngono Mak. Piye lagi Mak alat aku digo Mas Eko kabeh aku rung masak aku yo ngono. He. Pak Lagi oh. Gini nganu, ngene Pak Eko nganu, ape tandur, Daud. Lah sing mak ngono. Oh ya terus kuwi le sambat teh. Nek apa-apa ku digo Mas Eko kabeh. Terus yo ngono. Wah. Berarti ki Lek Sri ki berarti masak gede. Iya. Wis aku njaluk jangan ae. Iya, gampang. Jangan ngenteni sik. Akeh Dek tani sik urung mateng. Yo wis maksudnya sitoke digone sawah. Tak gone sawah kabeh iki karek duduk tok. Ngono. Iya. Sabar. Iya, tak anteni. Wong tarai wong njaluk ki kudu sabar kok. Kan mamsi ame. Nek sego. Masak ah. Tak gone sawah. Tak gone sawah. Oh iya, segane cek, guys. Nambah. Segane cek. Masak apa iki lali? Iya ngono dadi ki sawah Lek Sri ki wiwitan, guys. Nek wiwitan ki jangan gethek, mangga. Lagi tak kene. Dadi ngono kuwi. Nek wiwitan jeneng jadah. Biasane Lek Sri ndamel wajik salak bereng ya Lek Sri. Iya, kok dilarang sik. Segane nang kono lek sayure nang kono. Gampang Lek Sri. Gampang. Biasane Lek Sri anu apa lah aku sakjane apa. Ya kowe mel tutukna kowe mel iki tak kaya pegawaian mel ngono ki mel. Oh tenan to wis to maju nerak mundur nabrak.
Yang kerah ya. Mulai seri. Aku di Lombok. Pakai jadi Lombok aja janane. Iya. Lombok larang lho Lombok. Yo wis Dadi jangane kuyu sepatu akeh ngono. sampe ning gede. Lah mangan sih ah. Sik tau Lek Sri. Apa liyane mangan ngono lho Lek Sri? Apa kok dipopo? Apa Lek Sri? Kok duwe popo? Besi. Ayo maksud Tiba ndek nang iki omah iki yo Lek Sri yo. Urung dibuntoni iki lho yo. Omah iki ketoke cilik. heeh. Wis dibuntoni dhek ombo yo. Tak ambil ya. Heeh. Jembal. Cek bilang kerah urung biar. Iya yo ora ditata lek wong tarane sik didandani sik dandan. Wong sawah tukange doprai kon ngewangi daud. Ngono. tukang daud iki. Berarti segala fungsi yo tukang yo. Tukang iso, nang sawah yo iso. Wangi daud ayo tukangnya presek. Daud tanduran wis jane. Wis oleh Sri. Aku ngenteni nang sawah. Iya. Iku ndang iwake nang sawah. Ini karek bandingan. Ndek kandhane kok. Iwak aja nang sawah kok yo mel. Oh. Wong njaluk ki yo sisane yo sing enak. Karek ngene. Ya wah, jangan Lek Sri menggoda selera ya. Ndang ngicipi yo. Ndang. Tak kudu kondang sik yo. Iya, coba. Ndang ngicipi. Menggoda selera Gimana kok? jangan Lek Sri. Wong sing daud wong papat kok. Asline enak ngene iki, guys. Enak ngene iki lho. Enak banget bolong iki lho. Siwi. Terus Sita iki masak kok. aku ngenteni Lek. Ndang. Iya wis to. Tak pangan. Aku ya lesu kok ya Mel. Mel wis sarapan bareng Mel. Go. Kandhani kok Mel iki nek tak ajak mangan ya gelem ae. Iya. Jantak. Apa tak enteni Lek. Paling darah jam mulai Lek to. Selesai. Tapi kowe mangan sik oh. Iya lah. Jelas Ki, tapi nek tukangnya Mas Eko gak prei. Ya, tukangnya cek lanjut kan ning enak gawe WC. Jadi iki sing biasane kawak dibongkar oleh Sri. Wis ora tawa. Sik dibongkar ya. Tapi acarane Kikis wis ini. Kene apa ditekek. Sing kawak. tinggo dapur ngono. Aku yo sok ben. Oh, berarti Mas Eko gawe kamar mandi dhewe neh, Lek Sri gawe neh. Iku tinggi jaman. Halo. Iki Jamnya, engko sik Lek Sri. Lek itu lagi berarti ke jamnya, guys. panas. Terkoni Mbak. Aku bertujuanku kok kene. Oh, kok kene. Gegetan mbek Mas Eko aku yo ngene ya. Gara-gara Mas Eko kula. Aku ki urung masak urung apa kula yo. Bahan aku digawoni kabeh. Barang-barangnya. Bahan aku digawoni kabeh, Mbak. Aku urung masak urung apa yo. LPG digawa, banyu digawa, minyak, wajan, sotil. Barang-barangku sing gula sing uyah kabeh digawani. Nah, yo terus ngono ki lak aku njaluk pertanggungjawaban nang kene yo. Wong keluargane mboke nang kene. Oh, aku yo terus anu leh mau repot-repot teh. Jangan ya aku. Nggih, karek mateng. Sita ini Mbak sama. Prei, dadi kan sakjane ndiki kan wayahe prei kan diinge Mbak. Prei kampung. Heeh, lha iki sing mel iki dadi, Mak, aku tak jupuk prei Rebo ae, Mak. Kan Rebo iki enek Rebo kan iki enek acara. Dadi ndiki do mlebu, lha nek sing iki prei sing coke, sesuk iki prei sing Prei. Yo, dadi dijupuk pas enek acarane ngono lho, Mbak. Dadi kan praine kan heeh yo. Timbang enek. Yuk. Halo. Halo. Eca dari mana Eca? Eca dari mana? Ah? Ya Allah. Aku ini. Aku lali gak tuku klopo iki. Apa no ya dia ngejadah jeneng. Takut kenapa sih? Aku ki padahal nang kene iki wis bolak-balik Ica, mosok takut Eca.
Padahal aku nang kene iki lagi pertama kae aku eling yo Mbak Ida. Bayi telu. Bacaan bayi telu. Bayi telune Elsa. Mosok sama wis Terus nang kene aku nang kene wis merong tahun nih, Mbak. Oh, suwi ya kan bayi telu nggih. Bayi telu aku eling kok Cilikan iki kan sakene. bayi telune Elsa aku. Bayi telu, bayi pitu. Bayi telu. Iya. Lah aku wis merong tahun nih, Mbak. 2 tahun. Meh rong tahun ki lho sok Februari. Saurunge Pak Anwar kae lho aku. Iya bener, heeh. Sanem kan apa? Desember. Lah, 2 tahun. dan niku. Iya bayi telu. Februari lah. Iya. Udah mau sekolah ke? Iya, PAUD. Angel mbok dikon adus. Adus bebek. Iya. Gak apa-apa yo. Pepernya enggak. Heeh. Heeh wis tak ben kulo. Tapi barang kendang mbok. Ada. Mbak Eca. Ya wis disebut Iki piye to, Sa? Sakjane disebut lombok ya enak Mbak. Iya, ini tempe. Iya sing ngene iki. Disebut lombok ya saya ndek kene iki. Piye iki? Mbak disebut lombok enak ya. Enak enak. Sakjane gak usah kok kokon, Mbak. Gak usah Iki lho, kok Mbak. Coba Mel. Iya, Mbak. Coba ini. Ini Mbak Mur. Mbak Mur sing nyikat gigi Mas Apa. Angger tak tusi ngono anu Mbak apa? Mbak Mur nyikat gigi Rafa. Kok tekne gelem nyikat gigi. Adik ngono iki. Iya. Angger ngono gak gelem, angger gak tak omong ngono iki. Angel kon adus, kon sikat gigi. Ya, mana Mas Apa? Mas Apa mana? Mas Apa? Gigi ya. Lihat gigi iya. Ini Mbak Mur sing anu tekan sikat gigi. Ini lho Nduk, upeng-upengan. Isin deh ini. Ya, ya Allah, ya guyu tadi. Aja ngono, aja. Jadi terus nih. Wong iki kandhane. Wong iki nganu. Kemuan besok wis muntan neh yo. Wis bentan kowe sing muntan, aku bareng kae dhuwit bojone 50.000 ateke muni ngono. Kowe sing muntan. Sana mau cekikit iki, Pak. Piye tak gendang ya? Ayo tak gendang. Ayo tak gendang. Ayo tak gendang. Ulu. Oh niki nek esuk lho jalan-jalan ambek ayahe ngono ki cah ya tak caluk tak dede-dede ngono yo an. Apa? Kenal ora? Yo meneng ae. Gak senyum. Aja ngono ae. Lho. Ya iki geget-geget gemes ngono kok piye yo. Kale tak pasangan. Apa sih? Aku kae. Ini sini. Le piye? Le. Sikil ate.